Aja mung delong jabane, coba rasakno sing ono jero ati. Ngaji kitab yo ngaji rasa. Ngaji kitab golek ilmu, ngaji rasa ngerti atimu. Akeh wong pinter ngerti tembung, nanging durung tentu ngerti rasa. Urip iki dudu mung menang, dudu mung sapa sing paling bener. Kadang meneng iku luwih mulya tinimbang ngomong gawe wong lara. Aja gampang ngatili, aja rumangsa paling ngerti. Saben wong duwe trita sing ora katon ning jero ati. Urip aja mung ngaji kitab, tapi yo ngaji rasa. Ngerti larane wong liya, ngerti jerone ati. Urip aja mung ngaji kitab, tapi yo ngaji rasa. Ilmu lan rasa kudu nyawiji, supaya urip duwe arti. Yo, aja mung pinter maca tapi lali maca kahanan. Aja mung ngapal tembung tapi lali tumindak saben dina. Ngerti dalil tapi ojo seneng ngadili. Ngerti ilmu tapi kudu iso ngasihi. Urip ora mung soal sapa sing paling dhuwur, ora mung soal banda pangkat utawa umur. Sing penting ati tetep eling lan anda pasor, iso ngerti tangise wong senajan ora muni suarane. Saben langkah ono piwulang, saben lara